Parat-parat ngebul lagi tupeh duwe nikah seten kang linuwe kowe Surya Moco. Loh patuku meniko sinten? Oleh nomor patmu jerengen gobok nalin dromon doroko gerangani surdi kanti. Oh, Prabu Salya meniko paduka. Oleh tarah widyat koyo lanang-lanang ngodiwi wiswani berata putra nalindro apa seret nyawang apa we bakal gawe dakan marang Prabu Salya. Iya, we pengen nyoba Prabu Salya. Nggih, kalau gue pengen nyobi raos paduka sih piye. Lampai bebrayan kalian tiap ingkang boten dipun tresnan. Jiluk putra paduka Dewi Surti kanthi meniku boten tresna dhateng kula mati. Nanging nanging pripun? Taen menapa sih? Pamuntun. Nawi atur kula nyocok raos dhateng paduka. Jiluk pun. Paduka menika Sudarna. Paduka menika Sudarna wani Sudarmanipun Dewi Suti kanthi wajibipun menika kula kenthah dhateng putranipun. Nanging menawi to putranipun sampun ngancik akhiring dewasa. Putra menika anggadhahi hak kanthah dawuhaken tresna dhateng sinten kemawon. Kaya wiran ingkang paduka sawangi menawi kula tresnan kula wau siget wonten satengah margi sipun. Peparat kalian raos sing mana sinu
tresno. Jalaran sapa pulih. Menika adaane wong lanang. Menawi to sampun kapentok ing rembug merga katresnan. Narasoma nalika semanten. Sampun nampi katresnanipun Jawati. Ananging sak sampunipun mangertosi perbawaning rasa tresna. Punten sisah ngelinakaken. Tatamtu sampun nyawiji ngantos dinten menika. Sinuwun. Tresna menika boten saged kapeksa. Nyai. Mugi kados pundi sinuwun. Nanging sing jenenge Suryatmaja Uswani lawan pun kakang. Ateges Uswani marang para kuwane dhewe. Narasoma sekawet ugi tumindak ingkang kados mekaten sinuwun. Sedaya menika awet menapa. Awet jumurung raos tanggel jawab dumateng Jawati. Yo. Opo wae kang mbok andharake kuwi mau. Aku kalah. Aku kalah. Nani. Saperkara wurungi anak Prabu Kurupati jeneng sira kudu gelem melu cawe-cawe. Duka boten sisah wasumelang sinuwun. Kula ingkang badhe paring panggeran. Supados kahananipun boten watosaken. Mring rumaketing astina saha Mantaraka sinuwun. Jadi suruh dilampi.